Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa bil hasanati falahu khairum minha wa hum min faza'i yauma idzin aminun. Wa man jaa bis sayyi'ati fakubbat wujuhuhum fin nari hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Innama umirtu an a'budu rabba hadhil baldati alladhi harramaha wa lahu kullu syai'in wa umirtu an akuna minal muslimin. Wa an asluwal qur'ana faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla faqul innama ana minal munzirin. Man jaa bil hasanati, man tisapane wong iku jaa iku teka sapa man, manane sowan sapa man ning pangeran, sowan bil hasanati kelawan nggo kalimat la ilaha illallah. Ay la ilaha illallah tegese kelawan nggo kalimat la ilaha illallah yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Wong sing sowan pangeran ijek yakin lan ngerti tenan la ilaha illallah iku falahu mongko berhak kedeman khairon utawi entuk kaapian. Untuk keapian sing seimbang, sawabun tegese ganjaran minha saking utawa minha krana hasanah atau minha saking hasanah, bisa babia tegese kelan sebab hasanah. Walaisa litafdili lan ora ana apa dawuh khairun iku litafdili iku krana tafdil. Krana sing luwih utama. Idla fi'la krana ora ana penggawean iku maujud khairun kang luwih apik. Sing luwih apik luwih bernilai minha dibanding la ilaha illallah. Wa fi ayatin ukhra lan kasebut ing dalam ayat liya asyru amsalihha uti dawuh asyru amsalihha man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Wa hum ta ahlu la ilaha illallah ail jauna tegese sing teka kabeh biha lan la ilaha illallah. Min fazain saking kekagetan. Min fazain saking kekagetan yauma idzin ing dalam dinane kiamat. Utawa min fazai yauma idzin saking kekagetan dinane kiamat. Min fazai yauma idzin, min fazai yaumi idzin. Bil idhofati klan idhofah. Nek diwaca idhofah wa kasrin mimi ya klan kasra mim dadi min fazai yaumi idzin. Wa fathiha lan fathae mim. Tapi napa wa fathiha wa fazain munawwanan halidin tanwin wa fathil mim otomatis min fazai yauma idzin utawa min fazai yaumi idzin. Aminuna iku sentosa kabeh. Dadi wong sing beto la ilaha illallah iku jeng ben teng akhirat mesti ngrasa aman. Wa man tisapane wong jaa iku teka sapa man bisaiati kelawan nggawa kemusyrikan, ai syirke tegese nggawa kemusyrikan. Iku fakubat mongko bakal den jungkelno. Apa wujuhum rai-raine kabeh, rai-raine wong sing nglakoni kemusyrikan dijungkelno finnari ing dalem neraka. Bi an waliyatha gambar araf yen to bersentuhan, sandingan manen bersentuhan. Apa nar ha ing wujuh. Utawi wujuh ha ing nar sami mawon. Wa zikrat lan den sebut apa al wujuh lafat wujuh. Sing kesentuh api ku raine, padahal semua fisik, semua tubuh ya kesentuh raine. Kenapa sing disebut rai tok li annaha krana sak temene wujuh? Iku mau di usyaraf, iku panggonan sing dadekno kehormatan. Binal hawasi sang pira-pira panca indra. Fa ghairuha mongko te liyane al wujuh iku mimbabi aula saking bab sing luwih utama. Maksude nek raine wae kena siksa apa meneh liyane. Wa yuqalu lan den ucapno lahum kedhe kufar tabkitan khale pengucapan sing bentes-bentes maknane sing melehno cara Jawa, sing bentes-bentes sing menghardik cara Indonesia. Apa diucapno hal tujzauna. Ana ta raden wales sira kabeh matujzauna tegese ora den wales sira kabeh ilama kecuali perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh minasyirki saking kemusyrikan wal ma'asi lan pira-pira kemaksiatan. Pun iki kula terangno nggih, kula rungokno tenan nggih. Rungokno tenan aja dadekno ilmu dadi fasik. Dadi ilmu iku ora oleh ndadekno fasik. Tapi ilmu iku ora oleh mihak wong soleh. Dadi ilmu iku ora oleh mihak wong soleh tok ora oleh. Kadang wong soleh yo gebleke gak karuan. Soleh tapi napa? Geblek-geblek iku bodho. Gara-gara bodho soleh terus ngafirno wong liya. Ya gara-gara bodho soleh terus ngafirno wong liya. Jadi ilmu ora oleh mihak wong soleh tok. Tapi aja krana ilmu dadi fasik. Ya aja krana ilmu dadi napa? Fasik. Niki rungokno tenan. Keyakinane ulama ahli hadis lan ahli sunnah sak donya mboten trimo sak Indonesia. Keyakinane ahli sunnah sak donya mulai zaman sahabat sampai ila yaumil kiamah. Niku siapapun sing qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Mergo bandingane riyen nak para sahabat jagongan. Niku rungokno tenan ya. Nak jagongan niku ngeten. Ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Cara kowe pendapatem ayat Quran sing paling banyak memberi harapan iku ayat apa? Terus faqalu, mereka berpendapat yaiku ayat qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Muhammad, wong kafir sak donya iku omongi sekali mendo sangka kekafirane yughfar lahum ma qad salaf. Masa lalune sing salah iku langsung di sepuro. Saiki bandingane ngeten, misale Zaid itu kafir mulai cilik sampai umur 70 ijek kafir. Contoh sing nyata misalnya Sufyan, Abu Sufyan. Nah, contoh sing real gitu, zaman Kanjeng Nabi sinten? Abi Sufyan, terus Ikrimah bin Abi Jahal. Hanya orang-orang kafir sing kafire iku masuk Islam sause Fathi napa Mekah. Wong 70 tahun kafir. Yo kafir tenan. Jenenge kafir ya semacam-macam, wis ora salat, ora zakat, nak junub ya ora adus. Wis macam-macam. Nak dangdutan Islam lah akeh ya maksudnya itu. Iku sekali maca la ilaha illallah di hari itu, iku kafire iku ilang kabeh. Dadi kafir 70 tahun dadi mukmin dengan hanya melafadzno la ilaha illallah. Artinya dosa kekafiran 70 tahun sing junub ra adus, nak nguyuh ora tau cawik, macem-macem ilang kabeh muk krana nglafadzno la ilaha illallah satu kali. Lha iku sing dimaksud qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad. Lah nek saiki kowe mukmin pas ngaji maca la ilaha illallah kok bar subuh wiridan kaya apa? Sing kafir 70 tahun dosane kabeh disepuro. Apa meneh kowe mukmin wiridan la ilaha illallah. Tapi aja terus kowe muni ngene, rak penak, Gus. Nakal-nakal lah sing muni. Lah iya, ilmu ngene iki kowe dadekno kowe fasik, gara-gara ilmu kowe dadi fasik. Tapi sing khusuk-khusuk yo malah gendeng meneh. Gendenge yo parah meneh. Wong lafadzno la ilaha illallah dianggap gak mandi. Lah ya wong Allah wae nampa tobaté wong kafir sing kafir 70 tahun nglafadzno la ilaha illallah pisan dadi muk. Berarti kan mandi banget, iso ngilangi kafir yang berdurasi 70 tahun. Saiki akeh wong ngomongno nglafadzno la ilaha illallah dianggap bid'ah. Dianggap musyrik. Lah yung sing kafir yang nglafadzno la ilaha illallah dadi mukmin, saiki ana aliran wong nglafadzno la ilaha illallah dadi kafir. Iku jenis soleh geblek, paham ya? Mulane ki aja soleh nemen-nemen mari geblek. Tapi aja fasik, wong kok napa? Fasik. Lah nek kita takok, "Lah piye, Gus?" Ya soleh ya alim, nek kowe kena pengen takok, ada takok barang tak jawab malah. Nah, sing bener ya soleh ya alim. Tapi kira usah nyesali awakmu, malah ra rido qodho qodar. Ya sing rido wae. Dadi mulane Sayyidina Ali ku zaman sugeng. Iki rungokno tenan nggih. Kulo nu sering diprotes tiyang. Gus, fatwa demikian itu menjadikan orang menjadi fasik karena mentang-mentang lafadzno la ilaha illallah. Tapi ya tak omongi, seperti Anda itu lebih fatal bagi Islam. Wong kok gak ngregani wong sing lafadzno la ilaha illallah. Wong kafir puluhan tahun wae sekali nglafadzno la ilaha illallah pisan dadi mukmin. Nek dadi mukmin yughfar lahum salaf. Iku dawuhe Pangeran, ora dawuhe kitab-kitab sing mbok anggap maudhu. Iki Quran. Mungkin nak kitab kayak arah cocok, hadisnya mana, ada ndak? Masuk kira hadis, ahli hadis lah kan biasa lah takok ngono. Tiga wiridan, takok ngono, takok napa? Wiridan kira usah tertekan. Kadang kowe yo tertekan pisan kok gak ada hadisnya. Padahal misalnya buat dudono ngawur yo ora roh, padha ora roh. Mung takoke takok napa? Takok wiridan wis pancen trene nek ana fatwa ditakok napa? Ada hadisnya ndak, ada sunnah rasulnya? Enggak, ini omongan wiridan jadi rasa mbok lebokno napa? Kula baleni malih. Kula Rebo kemarin, pas Rebo kemarin ya, Rebo kemarin saya pas ngaji di rumah, ngaji be alumni ini bapak niku pas ayat. Napa ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina tabtahuna aradal hayatid dunya fa indallahi maghanimu katsira. Itu semua ulama ijma bahwa asbabun nuzulnya itu adalah, ulama ahli hadis itu sepakat Usama bin Zaid itu putra angkat kesayangannya Nabi. Mergo Usama itu bin Zaid, Zaid itu putra angkatnya Nabi. Usama itu anake sinten? Zaid. Usama niku diutus Nabi di salah satu perang kecil, Sariyah namanya. Eling-eling ya. Jadi perang yang Nabi tidak ikut disebut Sariyah zaman dulu. Kalau Nabi ikut disebut Ghazwah. Makanya ada Sariyah, ada Ghazwah. Sing mimpin Usama. Ketika mlebu ning daerah wong kafir, ada satu orang kafir sing canggih perangi. Qatta'a hadza wa qatala hadza wa qatta'a aydiya hadza. Itu ceritanya Usama. Si kafir ini sudah membunuh teman saya, motong tangan saya, motong tangannya, maksudnya saya itu kita orang Ansor. Bareng didesak oleh Usama sak kancane Ansor, tertekan mau dibunuh, dia ini muni la ilaha illallah. Usama cara berpikir real, ini ngafalno la ilaha illallah, mergo wedi pedang, tetap dibunuh ambek sinten? Usama. Bareng dibunuh matur Nabi, Nabi duka. Kata Usama, belum pernah Rasulullah duka sama saya semarah itu. Setiap dia iktidar, ya Rasulullah, dia ngomong gitu itu hanya ta'awudan, hanya berlindung. Sehingga tetap saya bunuh. Afala syaqqaqta an qalbi. Kenapa ndak kamu bedel hati ini terus kowe delok ngomongnya ku ikhlas ta ora? Ya Rasulullah, dia itu qata'a hadza wa qatala hadza. Usama masih, dia sudah motong tangan, sudah ini itu. Tapi Nabi tidak mau menerima, tetap Nabi ngendikan kaifa tasna'u, kula ngapal hadise, kaifa tasna'u bila ilaha illallah idza ja'at bika yaumal qiyamah. Kowe sok ben nak ketemu la ilaha illallah terus piye kowe? Piye-piye wong ya wis nglafadzno la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah diomongno wong kafir senajan to dalam kondisi tertekan dan dalam kondisi coro lahir hanya cari perlin, iku wae dadi mukmin. Iku wae dadi mukmin. Paham ya? Kita harus yakin, anu yakin. Iku wae dadi mukmin. Nek dadi mukmin jaminane yughfar lahum ma qad salaf. Lah saiki wong do ora iso ngaji. Angger oleh nglafadzno salah tempat, misalnya ning kuburan ngono perkara. Dadi kudune ngene. La ilaha illallah dadekno mukmin, syaratnya nglafadzno iku ngene iku dadi. Lha iku fatwa kondi, napa? Dhisik yo ora, la ilaha illallah wong junub lah wae kudu nglafadzno wajib. Malah nak kon adus sik salah. Gitu nggih. Sampeyan tak warai nggih. Misale Zaid iku kafir swidak tahun. Rungokno tenan. Ini fatwa saya resmi mengutip semua madhab ahli sunnah seluruh dunia. Zaid itu kafir. Zaman kafir yo biasa demenan, biasa umpama ora demenan yo kawin mbek bojone iku ora tau napa? Adus junub. Terus dia datang ke saya, bilang, "Gus Baha, saya ini mau mukmin." Kok terus saya ngomong gini, misalnya saya sok suci terus saya ngomong gini, "Ya sudahlah, kamu mandi dulu." Pemane aku tak suwe, monggo monggo. Tak gawe tes sik ngunjuk saya. Itu semua fuqaha mengatakan saya ini bodoh sebodoh-bodohnya. Bahkan ada yang mengatakan saya ini menjadi murtad. Saya yang kiainya itu menjadi murtad. Karena kalau ditunda sampai dia mandi, berarti ada waktu seperempat jam dia tetap kafir gara-gara saya salah perintah. Apalagi nak tak jak ngetes sik, umpamanya tak jak mangan pizza sik. Itu kan berarti saya memberi waktu dia 1 jam yang harusnya dalam waktu itu dia sudah mukmin, gara-gara aku akan engkek. Dia tidak menjadi mukmin. Berarti saya ikut mengepokkan dia, menetapkan dia menjadi kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Jadi keliru nak ono ngape Islam mbok kon adus keliru. Pokoknya sekali muni Islam, kalau badhe Islam langsung saya syahadat. Saat itu juga. Masuk ketemu di terminal ya saat itu juga. Nah, setelah itu nggak apa-apa kalau secara seremonial prosesi mandi dulu di masjid disekseni kiai-kiai, misalnya Mustafa diundang ganti kegiatan macam-macam, terus nah itu oleh terus terkenal di ini sing Islam Islam no kan terus nama, padahal Islamnya ketemu konco kernet zaman kiai-kiai mau engkek tok ning masjid iku. Wong masuk Islam wis durunge iku, paham nggih? Mergo di kanca kerja, mbok kanca terus ada interaksi, eling-eling. Itu hebatnya ulama, dihitung. Dia bisa mengislamkan saat itu juga, kenapa ngongkon adus? Berarti ada waktu yang dia tetap kafir gara-gara perintah mandi. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Kalau ada orang kafir masuk Islam harus disyahadatkan fauron, apa? Fauron. Saat itu juga. Nah, saiki wong salah kaprah kabeh. Lho, salah ono kelompok sing ra setuju tahlilan, ziarah kubur, ora apa-apa, ora setuju itu bebas. Tapi aja arani kafir, gak mungkin bener nambah arani kafir. Wong lafat la ilaha illallah dadekno wong kafir dadi mukmin kok, saiki wong mukmin dadi kafir. Yen ora cocok komentari yang nganggur ta opo lah, pokoke aja muni kafir. Mesti salah lah, mesti salah, tak jamin salah. Wis ketemu Pangeran mesti salah. Kenapa kok mesti salah nak komentari kafir atau sirik? Mergo lafat ini dadekno wong kafir wae mukmin. Mosok lafat yang sama dadekno wong mukmin kafir. Mbok nalar piye wae wis ora iso. Lah, iku pentingnya ngalim. Paham ya napa? Tapi kowe ya ora kena didukung mbek fatwa kula ngaten iki, terus iki mau nakal lah, sing penting mukmin. Ya mulane bingung ngadepi wong fasik ku ya bingung. Ngadepi wong saleh goblok iku yo bingung. Mulane jare Sidina Ali, aku dadi khalifah susahku muk sitok. Qasama dhahri rajulan, iku masyhur ngendikane Sidina Ali. Qasama ngethok dhahri ing geger ingsun sapa rajulane wong lanang loro. Yaiku jahilun mutanassikun wa alimun mutahaddikun. Wong bodoh tapi ahli ibadah. Sing alim fasik. Mergo wong bodoh ahli ibadah paling rusak. Ora mbok bener roh karismatik, mbok bener roh gobloke gak karuan. Manggaweane itikaf ning masjid, qobliyah, ba'diyah, salat sunat dilakoni, dalail. Ketemu wong nak omongan hati-hati. Jajal takoki hukum. Niki wonten ngeten, yen cah wedok ayu rondo, anggere wong lanang seneng. Cara jenengan sepundi? Paling kok wah lonte zaman akhir fasik. Yo repot. Jajal takokno wong alim. Carane ngomong mesti solusi. Ono sing gelem rabi. Kula, Mbah, oh ya rabi ben ra fasik. Wong alim kesane uraan, tapi itu solusi carane ra zina yo dirabi. Ora ana nabi diutus kok ana wong elek dikomentari elek tanpa napa? Tanpa napa? Solusi. Tapi dekne wong pancen wong bodoh. Tiap mlaku-mlaku ora wong kathokan cekak, neraka iku neraka. Gak ono nabi ngajari wiridan ini neraka neraka. Wiridan subhanallah, Mbah, wiridan kok neraka iku neraka. Zaman akhir rusak. Ora ono nabi mari wiridan, zaman akhir rusak wong wis wiridan subhanallah, subhanallah, wiridan kok zaman akhir rusak neraka iku warakane sapa? Tapi dekne soleh ora mbok percaya, soleh mbok percaya. Ora dunung, ora napa? Lah, terus dinadzamno iku fasadun kabirun alimun mutahaddiku, tapi wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. Rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik, tapi luwih rusak wong bodoh tapi ahli ibadah. Mulane kita bodoh ibadah mau banter-banter. Perkara ini kok karismatik, nak karismatik fatwa didengar wis biasa wae. Umum salat qobliyah, qobliyah tok ya qobliyah, ora usah qobliyah dhuhur patang rakaat, ba'diyah dhuhur. Kena bodoh aja terus karismatik omongan hati-hati, atuk brawokan ben ketara kelirumu kok malah hati-hati. Kena hati-hati malah nak keliru gak ketara. Lah, pas keliru urusan agama. Mulane Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhajus Sawi gadah cerita ana wong ahli ibadah bodoh ngaji mbek kiai ini diterang jenenge zina iku wong lanang bersetubuh mbek wong sing ora bojone. Dekne iku mau rabi mergo mau ngrumat. Akhirnya tuku khimar wedok dinggo pelampiasan seke. Bareng takoki, "Lah, kok lakoni iku piye, Cung?" "Kan mboten zina, ini kan mboten wanita." Maksudnya ini kan ndak manusia, padahal takrif zina itu berhubungan intim sama manusia yang tidak istrinya. Ini kan tidak manusia, maksudnya khimar kan tidak manusia. Piye ge jajal saking bodho, tapi ahli ibadah. Mulane jare Habib Abdullah Al Haddad ngarang Nasaihu Diniyah iku akhirnya wa bil jumlah fal jahlu ra'sus syurur kulliha wa ra'sul balaya fid dunya wal akhirah. Elek-elek maksiatku sitok yaiku bodoh. Elek-elek maksiatku jare beliau itu apa? Bodoh. Utang gak apa-apa, BPKB kesita ora apa-apa. Pokoke sing penting gak bodoh. Lho, mergo nak bodoh ke mati, mau utang terus gak kreatif mati tenan bojomu, malah perkara kan. Mulane hati-hati ki, kula baleni malih. Zaman sahabat itu sepakat, wong kafir 70 tahun, cek 80 tahun, agar ngelafadzno la ilaha illallah, ya berarti mukmin. Terus nek mukmin dijamin yughfar lahum ma qad salaf. Mulane jare sahabat, ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Cara kowe ayat paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab, qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Wong kafir sing nglafadzno la ilaha illallah yughfar lahum ma qad salaf. Lah saiki kowe mukmin. Bedina salat, nak salat ya asyhadu alla ilaha illallah. Nak sing khusyuk ya bar iku wiridan la ilaha illallah nganti ping 100. Wes malah kondang. Tapi muridnya oleh mire lho, mergo ora wajib. Nang terus wajib. Malah repot, nang apik terus wajib repot. Ngalim iku wajib apik, terus wajib alim kowe malah lara kowe. Iku penting kula aturno. Mulane Imam Suyuti niki ulama ahli sunnah zaman dhisik. Nafsiri hasanah iku la ilaha illallah. Nafsiri sayyi'ah niku sirik. Ora kok hasanah iku semua kebaikan, boten, karena semua kebaikan tanpa la ilaha illallah tidak diterima. Dieling-eling nggih. Sampeyan kudu yakin, ainul yakin, nak nabi sing gawe aturan angger wong lafadzno la ilaha illallah mesti menjadi mukmin. Itu aturan yang dibikin nabi. Sebab itu apapun kecewa kita ambek wong sing misale tahlilan kira cocok. Muni ra cocok wae, tapi aja geman ke darani sirik utawa kafir. Piye-piye sing lafadzno kalimat sing dadekno wong liya iku ya soal ra cocok ya gak apa-apa, saling kritik gak apa-apa, bagus. Cara Imam Ghazali cek sugeng mbok undang tahlilan ya ora mesti gelem. Mergo ndekne mulang santri ini, tahlilan cukup Mustafa, tapi kan ra geleme ora perkara mesti nentang. Tak mulang pondok e, Cung, mulang Asybah wan Nadhair. Lah sing tahlilan Mustafa wae. Jenengan mau sing tahlilan. Ya nek ono sing mulang Asybah kuwe, wah mboten saged. Nah, artinya ya mungkin ae ra gelem, cuma alasane mulang. Lah kula teng Narukan, teng desa kula nggih nek diundang tangga wong mati 7 dina ora ono sing wani ngundang. Mesti pisan tok kula teko. Mergo hakul jar. Biasanya angger malam pertama niku ngundang kula. "Gus, kula aturi tahlilan dalem." Pisan ya. Nggih. Pertama apa terakhir? Kadang ono sing milih terakhir, harus sing milih pertama. Ya butuhe ngoten. Kowe anti tangga ya ora oleh, kula di pondok ora mulang ya ora oleh. Pokoke tak nego pisan ya. Terus jo suwi-suwi. Kemandine aku iku nak ra suwi, tak omongi. Mergo agar kesuwen wong mari bosen. Wong kok bosen la ilaha illallah. Lah iku nak wong bosen iku kemungkinane loro, sing disalahno sing bosen utawa mudine sing kesuwen. Tapi aku nyalahno mudine tetep. Mergo napa? Kemungkinannya kan dua. Sing ngrungokno ati elek sehingga ra kuat suwi, utawa mudine kesuwen suarane elek sehingga wong bosen. Ya mudine iso kiai semacam. Nah, cara kula kemungkinan terbesar sing salah iku sing kesuwen. Mergo Nabi ku nate Muad bin Jabal ngimami suwi. Terus wong tukang angon unta iku lapor Nabi. Mestinya kan kemungkinannya dua. Sing ngangoni salah. Wong dijak salat suwi kok gak gelem, padahal nak jagongan suwi. Tapi nyatane Nabi nyalahno Muad. At nak salat jo suwi-suwi sakake wong-wong. Kok gak nyalahno sing tukang ngangon iki? Berarti nek nong tahlil suwi ana bosen, sing salah mudine, nak delok kias niku lho. Tapi kayak jangan tak aku paham. Niki ra kula wong sing roh perbandingan hukum. Ora oleh suwi-suwi. Wong kok mbok bosenno mbek kalimat tauhid. Lah nek kowe hadir, misalnya kowe wong alim terus hadir nangis, ya kowe hadir lah, wong-wong ngomong rapati paham kan rapati hadir. Malah teng daerah kula anggere disebut mbah ini yang mimpin tahlil langsung, Masya Allah, suwi kowe. Apa meneh nak pengumumane ini ada Ataqah Somadiyah baca la ilaha illallah ping 10.000. Wah, lah malah dikerawuki tok jagunge. Sing anake maca nangis, wong bapake sing mati. Lah sing wong liya sing ra urusan. Kiai ini nangis untuk order, lah sing liyane. Ha kiai ini tapi isin tapi ora semangat. Didelok wong akeh. Kula mana tak omongin, aku diutang terang-terangan. Aku nak ra tenanan ke protes. Tenanan aku kuwatir ibu-ibu mergo mudana. Angger ngundang aku iku kudu cepet. Nggih Gus, pokoke penting jenengan rawuh. Pimpin dalah ping 10 bar. Pikiranku tak omong, la ilaha illallah pisan wis sing ngilangno kafir 70 tahun. Ra ono syarat ngilangno kafir kudu la ilaha illallah ping 100. Itu mau cangkem ya. Gus, Gus, urusan ngene kok mbok alimno. Lho ora iki hukum. La ilaha illallah pisane ilangno kafir 70 tahun. Wah ya lor, malah aja anut wong alim. Iki cerita, kira usah anut aku. Tapi kira anut aku anut sapa masalah hukum. Wong takbirku jelas, referensine jelas. Wong sak donya mesti setuju mbek aku. Sing alim lho, asal alim mesti setuju. Nek setuju ya alim berarti. Iku wis dadi konsensus ulama mulai sahabat ila yaumil kiamah. Man qala la ilaha illallah senajan to marratan wahidah iku wis soral kafir musliman. Nek soral kafir musliman yughfar lahum ma qad salaf. Mbok engko ning neraka 1000 tahun tetep ditokno Pangeran mlebu napa? Swarga. Mergo qala la ilaha illallah. Jadi sampean kudu yakin, anu yakin. Karo dene malaikat ora bakal wani mbek la ilaha illallah. Sampean tenang ae. Mulane masyhur. Nak ana wong ketemu Pangeran nggawa salah dokumen iku maddul basor. Sepanjang dia melihat itu ada bendelan-bendelan jumlah kesalahan dia. Semaddul basor. Jadi ada dokumen sing wis dikepak Pangeran teng bitoko. Bitoko semacam napa, dokumen kesalahan wis pokoknya berkasnya iku sak peti-peti iku didelok wong iku maddul basor. Sepanjang dia melihat hanya ada dokumen kesalahan. Entek dekne. Fa ayisal abdu. Habis dia. Pas dia putus asa, kata Allah, "Bala ya abdi, kowe tenang ae, innalaka indi hasanah." Kamu masih punya kebaikan satu. Yaiku kowe tau nglafadzno la ilaha illallah secara ikhlas. Itu tak tompo. Malaikat diundang. Malaikat timbang semua kesalahan dia, timbang, dakok kafatil mizan. La ilaha illallah dakok sitok. Jompat menang la ilaha illallah. Jare Pangeran, "Kowe wani lafadzku dikalahno mbek salah?" "Mboten wantun, Gusti, mosok ana lafate jenengan." Wah, mulane kula tenang mau jenengan teng akhirat aku wis duwe ilmune. "Malaikat tak tantang, kowe wani aku tau deres Quran, tau nglafadzno la ilaha mbok kalahno mbek salahku? Wong salahku warane setan, setan pasti kowe mlayu ora tanggung jawab." Gak mungkin ana lafadz la ilaha illallah kemudian apa, malaikat berani mengalahkan kalimat. Lah, mulane disebut alhamdulillah mil'al mizan. Makanya Nabi nanti ngendikan subhanallah mesti tamlaul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wong sing nglafadzno subhanallah mesti timbangane bek. Lan iso ngebeki langit mbek bumi. Logikanya gampang. Gak mungkin malaikat berani mengalahkan lafadz sing ana subhanallah. Lah, soal kesalahan yang banyak, lho iki kan provokasi setan. Setan dhewe pasti ku melayu. Malaikat ora wani menangno kesalahan. Lah, malaikat nak wani menangno kesalahan padha karo ngene. Zaid itu salah, Ruhin itu salah, Mustafa bener. Terus malaikat tak takok, "Iki bela wong bener apa wong salah?" Mesti jawabannya bela wong bener. Dan sampean malaikat tak warai, nek ketemu malaikat omongi, "Malaikat, lafadz Allah mbek liyane ke milih ndi?" "Milih Allah." Ya wis, menangno iku wae. Nak wani to kowe ya sebenarnya. Jadi kan sebenarnya nak dihisab. "Malaikat, aku takok, lafadz Allah mbek liyane wujud di. Unggul di?" Dia nak muni ujuk unggul liyane, ora malaikat ke. Malaikat sing gobloke ngono. Mesti malaikatnya jawab unggul Allah. Terus dawuh Kanjeng Nabi, idz la yatsqulu ma'allahi syai'un. Karena tidak mungkin sesuatu bisa mengalahkan Allah. Sebab itu kemusyrikan 70 tahun ya akan sirna dengan kalimat la ilaha illallah. Karena tidak mungkin kalimat ini kalah dengan kekafiran di masa lalu. Pun sampean kudu yakin, ainul yakin. Tapi aja dadi fasik, tak paham. Paham ya, aja dadi orang bar iki amen fasik kae sing penting lafadzno. Lha iku jenenge fasik iku. Iku gale wong seneng Quran terus dadi fasik. Mulane wong seneng Quran kon donga waj'alhu li hujjata ya rabbal alamin. Allahumma ij'alil Qur'ana hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan alaina. Karena ada potensi kita justru dapat laknat karena kesalahan mengkhidmai Quran. Sama, kita jangan sampai mendapat laknat justru karena kita memanfaatkan la ilaha illallah. Jadi semua ilmu itu kan potensinya hujjatan lana, menguntungkan kita, atau hujjatan alaina. Wah, jadi wong alim, itu potensinya manfaati wong mulang. Tapi potensinya jadi ahli neraka. Terus koyo raja men didang-diding ngongkon wong, nek ora gelem dipasutno kualat. Semua ngatur-ngatur wong ngalor ngidul. Nak orang wani guru kualat, ngono terus kegiatane. Iku wong alim ta Fir'aun, ribet deh. Tapi nek wong alim ikhlas tenan, mulang bar yo bar, wis mbok urusane dhewe-dhewe. Sing ngene mulang yo tugas, kowe bar mulih yo tugas, menawa kongkon bojomu nek ora mulih yo wedi, macam-macam. Wis ngono ae, ora usah. Anjen ikhlas ya angel, Kang, tapi dilatih. Ikhlas iku ya angel. Mulane jare Sofyan Asori kan ben ikhlas mulang terus bariku lali wis. Nah, iso aja kenal murid. Sofyan Asori iku wong sing mau kenal jenenge murid. Kenal jenenge mau takoki lha kenging napa? Aku nak kenal iku mari kepikiran ngongkon. Jadi nak mulang bar mulai, "Pak Ustad, kula jenenge iki." Lali deh. Mulane tahu ndekne iku kelaparan, saking kelaparan ra iso mangan niku moro ratan njaluk dhuwit wong takok. "Kowe tau ngaji kula, sinten tiyang mriki sing mboten nate ngaji jenengan? Nak ngono aku aja nulung aku. Aku kuwatir ku imbalane kowe ngaji aku." Nganti ngono saking wikine sinten? Sufyan Asori. Suatu saat ini kecemplung sumur, ya sumur gak ono banone ya kecemplung sumur. Iya, tapi ya ulama ya kadang diwelehno Pangeran. Yo tolong wong ora ono sing nulung, ora ono tolong. "Kowe tau ngaji aku?" "Nggih nate." "Ojo." Agar wong wancane kabeh wong nate ngaji dekne. Suwe-suwe ana murid sing pinter golek wong bedui ora tau ngaji. "Iku lho guruku kecemplung. Ya ditulung sing tau ngaji gak gelem. Beduine teko. Ayo tak tulung, kita tau ngaji." "Aku nak kowe ora ngaji bareng." Ya terus ditulung. Jadi wong joko ikhlas iku nganti ngono. Mulane kula jenis kiai sing ra seneng kenal sampean, ora ditakdir Mustofa ketak-ketok raine ngono wis. Niku mutor niku napa? Mutor. Lah ora kenal piye, ketak-ketok suwe-suwe aku ora kenal darani pelupa. Dadi akhirnya terpaksa kenal. Tapi niku mutor napa? Mutor. Mergo terjawi Sufyan Asauri ngandani Imam Syafi'i. Kowe hasud mbek wong ya mesti wong sing mbok kenal. Engko kowe kecewa ya mbek sing wong sing mbok. Kowe iso kecewa mbek wong sing ora kenal. Kowe iso nuntut mbek wong sing ora kenal. Lah nak kowe dadi guru rawan kecewa ya carane aja kenal. Nak kuatir nuntut carane aja kenal. Mergo awal nuntut mbek kecewa mergo kenal. Nah, tapi wong kok nglakoni kok Sufyan Asauri ya ora iso. Kulo wis separo-separo ngono. Ya, tapi murid kayak kenal kabeh mesti mbok organisasi. Kadang nggih kegiatan terus ngambil selisih semacam-macam. Mbok haramno iku halal. Mbok halalno iku dadi kegiatan. Ya akhirnya kene yo meneng ae. Mbok kono Gusti lana amaluna walakum amalukum, mbok terserah Pangeran. Tapi banyak ulama sing jaga keikhlasan sampai kados sinten? Sufyan. Yang kedua Uwais Al-Qarni itu masyhur. Uwais Al-Qarni kalau ketemu orang terus dia diketahui wali yang paling afdol saat itu kan Uwais Al-Qarni. Itu hadis sahih. Afdalul qurun Uwais Al-Qarni. Itu Sayyidina Umar itu dipesan Nabi, "Ya Umar, suatu saat di antara umatku ada orang yang doanya mustajab. Dia namanya Uwais Al-Qarni. Dia orang Qoren. Dia punya ibu, dia tidak haji karena ngrumat ibunya. Nah, terus saya tahu dia karena apa ya Rasulullah, alamatnya apa? Dia punya baros, punya penyakit begini-begini yang dihilangkan Allah kecuali mau di dirham, kecuali satu keping mata uang." Semuanya dikasih alamat, terus akhirnya Wais Al-Qarni itu diketahui oleh Umar ketika dia haji. Jadi wong nak dalile fakir wanut Wais Al-Qarni, Wais Al-Qarni fakir lah niku napa? Haji, eling-eling fakir, fakir lah niku napa? Haji, ora kok koyo fakirmu terus bener-bener fakir maksudnya terus. Ya Jumatan ae nak fakir. Ben kajine wong fakir napa? Tapi masalahnya sing sugih lah bar kaji ya Jumatan. Dadi tetep kalah pirang poin nih. Lah nek ben menang wong sugih rasa Jumatan, kowe wis kaji tenan kok. Jumatan yo repot. Walhasil terus Wais Al-Qarni itu jari Umar, "Kamu sering ke sini, kita saling berdoa." Wais Al-Qarni tidak mau. "Kalau saya sering ketemu Anda, saya pasti mudahan kakean basa basi. Sudah, ini pertemuan kita terakhir. Dan saya pastikan saya meskipun tidak ketemu Anda, saya tetap mendoakan Anda." Ya emang itu resiko. Resiko kenal itu mesti basa-basi. Itu ulama-ulama dulu. Kalau sekarang wis taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya kan. Semacam-macam. Tapi ke gedeng ulama itu iso gedhe, kowe laro apik. Kowe tak melok ngritik ulama, lha kowe sapa? Wong kowe ora ulama ya ora apik. Nak padha ulama ngritik ya keben ben saling kontrol itu bagus. Mulai dulu ulama itu saling enggak sama. Mergo ikhtilaful a'immah. Misalnya sampean tak bedheki. Ini yang sensitif, yang urusan selingkuh. Ada orang zina, Zaid zina sama Sri misalnya. Sebelum nikah sudah kumpul kebo. Terus kemudian Sri itu hamil. Kalau menurut Anda itu Zaid rabi dengan Sri sebelum hamilnya lahir itu boleh apa enggak? Enggak, kalau ada di sini. Kalau pacaran kecelakaan hamil itu dikawinkan apa enggak? Dikawinkan kan ada di sini. Oke, setuju, Mas? Setuju hamilnya atau setuju kawinnya? Apa? Oh, dikawinkan, wedi dia. Setuju mah? Dikawinkan. Itu alasannya masuk akal. Nah, dikawinkan tuh harus sama yang menghamili atau orang lain? Menghamili itu dikawinkan. Kalau yang menghamili minggat, boleh nggak dikawin orang lain yang tidak menghamili? Nah, semua nggak boleh. Nah, cara kowe, Mas? Boleh, cara saya boleh. Cara kon? Nggak boleh. Yakin? Lho, kadang lagi ngono bingung kok. Mulane mergo khusuk iku dadi. Semua ulama itu berpendapat boleh. Karena orang yang hamil tanpa nikah sahih itu tidak punya iddah. Iddah itu kalau ada nikah sahih. Kalau ada nikah sahih maka iddah. Nah, dengan dia kawin itu artinya Anda menjadikan dia yang punya tradisi seks bebas, wis maniak seks, menjadi seksnya syar'an karena nikah. Nah, kalau alasannya halal itu karena supaya tidak zina, supaya nikah, dinikahi yang menghamili atau enggak itu sama-sama boleh karena supaya cepet halal. Sama itu juga ulama fatwanya gitu. Kalau Anda menghalangi nikahnya dia, berarti Anda membiarkan dia dalam perkempulan perkawinan kebo. Lho, kula nate ngalami lho sebagai kiai. Misalnya begini, ada wali murid, wali ya walinya nikah, sowan saya, "Gus, saya ini punya anak, sekali-kali tak jak senam fikih, zaman ngaji tasawuf, mau kenaan dari Allah dakhalal jannah wis yakini tapi ora usah fasik. Gus, saya itu punya anak di Malaysia, gini-gini sudah pergaulan bebas, sing lanang bawa Malaysia, bawa Batam, Gus, aku ora roh, raine ora roh. Pokoknya walhasil iku sakniki anak kula sadar yo ngawekno." Dia datang ke saya kalau nggak salah itu hari Senin. Ya wis, saiki dikawekno tak. Sing lanang ngono, wonten, Gus. Kowe bapake asli? Nggih, kula bapake asli, bapake cah wedok. Ya wis, kawin saiki. 3 dina engkas lho, Gus, kawin ya siap-siap. Nak sok Kemis aku dosa gede. Saiki nak gelem. Pas niku kula badhe jamaah asar. Terus kula ora sida jamaah. Gak usah jamaah, saiki kawin. Kok ngene, Gus, kok aneh. Kowe ora ora rasane dadi wong alim, blok goblok sanut ta. Kalau teorinya sama seperti itu. Dengan dia tidak kawin kok gandengan meneh, goncengan meneh, iso wae bengine kelon meneh. Berarti Anda menzinakan anak itu dalam sekian jam. Dengan kamu kawinkan saat itu, kelone kok bengi wis halal. Goncengane kok sore golek bakso wis halal. Sampai seperti itu resikonya jadi ulama. Yo loro tenan dadi ulama. Dan itu antar ulama ma'ruf tahu. Sehingga antara ulama punya sandi, ana wong dikon ngawekno ngono kok dijajani seminggu gelem, mesti antara ulama ngerti, mesti goblok ya mesti. Iya, kalau kan Anda memberi waktu seminggu, artinya membiarkan dia dalam seminggu. Iya, kalau sampai kelon ya zina, nak ora ya haram. Kowe bayangno sing elek to, Mus. Udah terlatih suudon, dadi ya nak zina tenan. Ya artinya kan antar orang alim tahu, misalnya ada orang kok jawab, "Ya nggak apa-apa seminggu lagi." Wah, itu antar orang alim mesti F. F-nya adalah berarti ada waktu seminggu yang dia mungkin malamnya kelon lagi atau kalau pun tidak kelon gerudak-geruduk lagi. Dengan kamu kawinkan saat itu dan semuanya mungkin saat itu karena yang minta walinya cah wedok. Sing lanang wis gel, kan tidak ada hambatan sama sekali. Lho, kalau kelas sampai jamaah ra sido. Mun komat. Lho, Gus, mboten jamaah riyen. Aneh-aneh gitu kan. Sajane gak apa-apa, saya ke ekstriman nggo jamaah sik ya ora apa-apa karena rino-rino ndak apa-apa musuh. Tapi nak ngliwati sewengi bahaya kan? Bahayanya adalah di malam itu ada kemungkinan apa, Mas? Dene tak jas udon pinter. Terlatih. Wong alim, makanya antar wong alim mesti konangan, gak iso Kang antar wong alim ketutupan. Apa meneh teng Rembang wonten Sarang, wonten Lasem akeh wong alim-alim. Nanti antar wong alim ketahuan betul. Mulane antar wong alim duwe sandine. Piye terus diputusno piye langsung kawin ya alim berarti. Wis padha ngerti. Mulane kowe tiru ibu-ibu paling gak kan wah berarti alim. Itu yang kalau yang menikahi itu yang menghamili itu disepakati ulama boleh. Tapi tadi kan ada masalah yang kalau yang nikahi itu orang yang tidak menghamili. Itu rata-rata mazhab kita mengatakan boleh-bolehnya karena mengakhiri zina. Ya soal anaknya tadi, bahkan dikawin yang menghamili pun tidak nasab ke bapaknya karena produk tidak nikah apa? Tidak nikah sahih. Nah itu pertanyaannya ya seperti itu. Tapi kalau yang dinikahi orang lain, memang banyak ulama mengatakan jangan. Tapi artinya jangan itu bukan berarti tidak sah. Jangan itu sebaiknya jangan. Memang ulama kadang ya ngeper muni ora kok muni rasa tapi bilang apa? Jangan. Jangan tapi nak kayak ini malah dicurigai gitu. Lho nak wonge ayu kan bahaya kowe dicurigai elek ra apa-apa wis. Jangan piye kan gak jelas. Lah itu kitab Mizan Kubro, kitab yang dikarang Imam Saroni itu membicarakan itu detail. Bahkan beliau punya sanad ila Rasulillah bahwa saat itu Nabi komentar orang yang sudah nikah kecelakaan sudah hamil, kemudian Nabi dikasih tahu bahwa sekarang sudah nikah. Itu Nabi ngendikane itu unik. Alhamdulillah ini Nabi senang. Qad kharaja min sifahin ila nikah. Bagus dua orang itu sudah keluar dari tradisi zina, sekarang ke tradisi nikah. Dan Nabi tidak menghentikan rajam, tidak menghentikan had. Itu menunjukkan bahwa tidak semua dalam sejarah Islam itu semuanya diperlakukan sama. Nabi mau komentar, qad kharaja min sifahin ila nikahin. Dua orang ini sudah keluar dari tradisi zina ke tradisi nikah. Lah, sama misalnya Anda sebagai orang alim Senin asar itu dikon nikahno. Anda tidak boleh jawab sesuk-sesuk mawon atau hari Kemis karena ada 2 hari atau 2 malam yang potensi. Nak jadi Mustafa langsung ora potensi ini mun bahasa bahasa kula luwih sopan nggih ya. Luwih berperadaban. Jadi wong alim iku berat. Mulane ulama iku mestine para pangeran. Mergo mikir ngono iku yo angel. Tapi itu pikiran sing lazim antar ulama. Kamu cari di Sulam Taufik, di kitab Ihya, di semua kitab fikih fatwanya seragam seperti itu. Kalau mungkin fauron ya fauron, kalau mungkin seketika ya seketika. Tapi dalam adat kan tidak lazim. Nah kalau agak lazim gampang tuh diakali. Mbon pokoknya saya ini kano saiki Pak tak sekseni aku. Nggih Gus. Tapi mungkin keluarga keluarga tekani Kemis. Lah iku acara seremonial kok sok Kemis acara gampang terus penting kayak saiki seneng kok gawe angel. Ya kan selesai kan sebenarnya kita ya kompromi adat tapi ya kompromi hukum. Kita tahu mikir ngono. Ya cek tak kandhani iku lagi. Lan jogeman wani wong alim tetep kualan. Soal kowe ora cocok ora cocok. Kecuali kowe padha ngalime hasud-hasudan sithik macem nggo senine donya. Yen ora alim wis rasa melok-melok. Ngeri. Fa inna luhumal ulama masmumah dari Imam Nawawi iku daginge ulama iku ana racune. Kowe nek macem-macem mesti kualat. Iku ulama era kepengen lah mesti malati karena ya itu tadi. Orang sehari-harinya itu otaknya, pikirannya, darahnya semuanya untuk menertibkan hukumnya Pangeran. Kemudian mau komentari mau urusan-urusan sepele. Mau berat, kualat tenan. Kowe orientasimu urip men sugih ben mapan ae ngomentari ulama sing orientasine ila napa? Kalimatillah. Ben geblek tapi. Kadang nyalano nek barang-barang sepele. Wis mas malah laknat berat. Wong Sayyidina Ali paling pusing ngadepi wong ahli ibadah soleh mergo ngrusak napa? Tatanan. Itu kalau di I'anah itu ceritanya detail sekali. Yang ngarang I'anah itu Sayyid Abi Bakar Sato. Kalau sanad saya misalnya saya ngaji Mbah Mun, Mbah Mun dulu pernah ngaji Mbah Karim Lirboyo, terus ngaji sama Mbah Hasyim. Mbah Hasyim Asy'ari itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud Termas itu ngaji sama Sayyid Abi Bakar nopo? Sato. Itu Sayyid Abi Bakar Sato ketika awal Muqaddimah I'anatut Talibin itu dia cerita ada dua ulama besar berdebat. Baik mana orang alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Sing sitok muni apik wong alim fasik, sing sitok muni apik wong ahli ibadah bodoh. Piye-piye ahli ibadah. Akhirnya dua ulama ini ngetes. Ya sudah, sekarang kamu cari contoh satu orang ahli ibadah sing bodoh. Oke, ada di sini. Diparani pas wiridan. Ngger itikaf ning masjid wiridan. Ning omahe cek tahajud deh. Bareng pas tahajud ning omahe, omah dhisik kan mesti kok gedhek apa. Terus dua ulama iki yo ulama nganggur mestine. Muni ngene, ini kisah nyata. Ya fulan, disebut jenenge. Sebenarnya Mustafa nggak tersinggung darani bodoh, ra gelem dene. Ya fulan. Ana rabbuka, aku iku pangeranem. Waqad raditu, aku saiki wis ridho kowe kowe. Wis, kowe mulai sesuk ora ibadah gak apa-apa, wis tak jamin swarga. Langsung sujud syukur, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Jare sing wong alim mau, "Oh, dasar goblok bodoh. Allah iku ora duwe swara sing koyok suarane anak Adam. Mergo Allah iku mukhalafatul lil hawadis. Nganti nyimpulno iku suarane Pangeran berarti bodoh." Wah, sing muni wong alim fasik wis menang. Oh, bener to, wong bodoh sing mbok bela-bela. Mosok kowe darani Pangeran. Iku saking bodhone wong. Wis. Bar iku marani wong alim sing fasik. Lho lah, pas mabuk ning masjid pisan mabuk. Mergo wong ku nak ngalim iku ya kaya wong soleh sedengan. Kan ana wong iku mau mreman ning masjid tapi mremani jamaah ngaji. Perkara ini dadi preman tulen iku moh tetep seneng parek wong ngaji. Ya ana wong ngono iku ya akeh. Ya akeh. Wong tukang misuh, mau misuhi preman ning terminal, tapi misuhi wong jamaah ngaji masjid. Dene mabuk iku ning masjid. Sakau. Dene ora nyaman mabuk ning terminal. Niku riyen nggih wonten sahabat sing ngoten. Seneng mabuk tapi senengane sowan Nabi. Tapi Nabi ya dikhat, hari iku ya mabuk meneh. Ngerti takoki sahabat, "Kowe seneng Nabi kok mabuk?" Ya mabuk ya seneng, sowan Nabi ya seneng, piye gitu. Jenenge Nuaiman. Sampai sahabat nak nyeluk dekne khimar, "Hei khimar, wong aneh." Ya nak sowan Nabi gak nyaman, tapi nak gak mabuk ya gak nyaman. Tapi mboten ngantos kados Freddy, mboten sako-sako sithik anu, pokoke sik. Akhirnya pas teng masjid sako iku diomongi ngeten. Ya fulan, ana rabbuka, ama tastahyi minni. Aku iki Pangeran, mbok yo isin mbek aku, wong kok amben maksiat. Si ngalim yang sako tadi, yang mabuk tadi, langsung ngambil pedang. Ya fulan, u'limukal ana rabbak. Eh fulan, ana wong kok ngaku Pangeran. Kowe tak ulang Pangeranku sapa? Dibuwedak sing ngalim niku, perkarane gak trimo ana Pangeran kok ngono maksudnya. Mergo dekne ngerti Allah iku mukhalafatul lil hawadis. Gak mungkin Pangeran kok suarane ngono. Gak mungkin Pangeran kok suarane murakkabun min harfin wa sautin. Ora mungkin suarane Pangeran kok ana suarane dari huruf. Kalam Allah mesti kok qadim. Wong iki ora qadim ora apa kok ana. Dibuwedak, untung ora kecekel, terus bacok tenan. Akhirnya menang mau. Lho, delok lho wong alim fasik. Fasik wae jek uteke tumerap. Nak Allah iku mukhalafatul lil hawadis. Nah, mulane terus ana nabi malu fasadun kabirun alimun mutahaddiku. Rusak-rusak dunya nak ana wong alim fasik, tapi wa akbaru minhu, sing luwih rusak, jahilun mutanassiku. Wong bodoh sing ahli ibadah. Ya wow, gara-gara kowe soleh bodoh terus darani la ilaha illallah. Napa? Darani la ilaha illallah napa? Padahal la ilaha illallah kalimat sing dadekno wong kafir wae mukmin. Yo pisan tok syarate. Lho ya, sampean saiki kita bedheki, wong kafir 70 tahun, syaratnya menjadi Islam nglafat la ilaha illallah ping 100 apa cukup pisan? Yakin? Yakin, berarti salim. Wis ngono tok salim, wis sampe terus. Lah iya, mulane riyen zaman sahabat nak jagongan seperti ma taquluna fi ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Quran paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab napa? Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. He Muhammad, wong kafir kabeh umumno kandhani sekali dekne Islam yughfar lahum ma qad salaf. Lah, dadine Islam mergo la ilaha illallah. Paham ya, eling-eling. Wow, mulane kapan-kapan nak ana wong kafir masuk Islam ning omahe sampeyan, ya mek ngadeg-ngadegan lah langsung syahadatno nggih la ilaha illallah. Lah, soal bar iku ana etika sosial, monggo-monggo pinarak-pinarak riyen kalau damel teh iku gak masalah, mergo wis dadi napa? Mukmin. Aja kok kepengin Islam terus monggo-monggo pinarak riyen mung gampil. Baru gak notasi, monggo riyen, wah bar. Berarti ada sekian menit yang masih kafir gara-gara salah Anda. Paham ya? Mulane kabeh kitab ndarani nek ana wong kafir masuk Islam kudu disyahadatno fauron, kudu disyahadatno fauron. Nek ana wong potensi zina kok gelem nikah dan semua perangkatnya siap, misalnya wali ini siap, ya kudu dinikahno fauron. Nggih, kudu dinikahno fauron. Jadi fauron itu untuk jagani sekian kemungkinan mau. Mergo kok bengi nak urung dinikahno kok kelon meneh, berarti Anda ikut urun. Urun apa, Mas? Urun kelon ta urun dosa? Apa? Urun dosa. Urun kelon. Repot. Tapi sing bodoh aja terus ra ibadah lho ngono. Mulane tak kei mukadimah, aku tak ulang ilmu tapi gak usah dadi fase. Ngono terus mulai ngaji jare Gus Wah wong bodoh ora oleh ibadah. Wah, wis bodoh ora ibadah terus kape opo? Mulang Jalalain ra iso, mulang Ihya ra iso. Salat qobliyah gak gelem, wae malah dadi opo. Ya cara kula dadi wong bodoh ya sering itikaf. Ditakdir lho, kula nu bodoh nggih sering itikaf. Berhubung ra bodoh ya kadang-kadang mau itikaf. Tapi kula tetep sering itikaf. Mbek sampean itikafe akeh kula. Lah kula nek itikaf Mekah padha karo 1000 itikaf. Lah aku sering digojlok kiai-kiai desa sering kaji. Gus, jenengan kiai kok jarang itikaf. Jare sapa? Kowe itikaf lagi pirang tahun? Ya khusukku jog 5 tahun terakhir. Oh, aku kenane nang Mekah. Iku pisane padha karo 1000. Wah, skala adoh gitu. Wah. Jare curang Gus, curang ra curang. Enak ngenyek uang ngene. Kula itikaf gak tanggung-tanggung. Nek Mekah kan banding 1000 to nggih. Lah nek sedina itikaf ping 5 5000. Wis ngono kualitas A wong alim, oh tambah dobel-dobel. Wis tak akali, pokoke hukum-hukum iku iso tak akali, tak akali. Bar iku ning Medina. Misale 1000 ya 1500 sepiro teng Medina. Wis kathah lah. Urung tenggene Masjid Imam Bukhari, kula nate itikaf teng Masjid Imam Bukhari. Sinau kitab Bukhari. Keriyen para habib sing alim-alim nak khataman Bukhari nu tabarruk sinau teng masjid napa? Itu sekitar 600 meter dari Masjid Nabawi. Kula nggih nate sinau teng mriku. Ya lagi ketemu wong alim-alim sing cara pandang sama. Di nak musim haji wong alim ora janjian mesti ya delalah ketemu nang kono. Nak sing orang alim krungu ora. Dadi penak wong ora alim tanganan penak. Aku ada yo iri yo. Ambek bojone mau blonjo tok, kadang ketemu kancane, mau urusan opo, kok penak urip kok ora target terus. Kadang mau takok, sehat ta ora? Sehat. Rokokmu ijek ngono. Oh, ijek nggo ke Indonesia akeh, waduh. Aku gak tok. Malaikat nyatet ing ibadah piye bakal bahasane mau ngono. Allah Karim, tapi Allah Rahman Rahim ya tetep Allah napa? Rahman Rahim. Ora masalah, wis gak ono pengaruhe kanggo pangeran. Wis kabeh disepuro ngono wae wis. Cuma aja nut ngono ae, tapi kabeh disepuro. Dadi paham nggih, mulane ngalim iku penting. Mergo wong alim iku nak ndek fatwa iku masuk akal. Sampeyan delok teng Bajuri teng bab subhanallah, wajibil ghusli. Imam Bajuri masukkan itu di wajibil ghusli. Yang menjadikan wajib mandi itu ada empat. Terus beliau pertama cerita itu iltiqaul khitanen, hubungan apa? Intim, terus haid, terus nifas. Terus di antara sebabnya misalnya adalah al-Islam, yaitu orang kafir yang masuk Islam misalnya, tapi terus di syarahnya dijelaskan, tapi jangan mandi dulu, tetap saat itu harus nglafadzno la ilaha illallah. Karena kalau sampai kamu nyuruh mandi dulu, Anda ikut terlibat membiarkan dia dalam kekafiran sekian menit yang Anda mestinya bisa menghilangkan saat itu juga. Paham ya? Jadi ya gak apa-apa ngadeg-ngadegan. Kalau nanti ketemu Cina, pe masuk Islam teng dalan teng pasar. Gus lu ben Islam. Lha wis iso syahadat, empun Gus wingi dilatih. Tenan wis lafat ampun, baleni baleni wis. Kapan-kapan sowan kan iya gak apa, gak penting sowan barang kapan-kapan. Baratus dereng kok nyemplung kali. Ya guyon. Sah no Gus adus ngono, sah sah. Tapi kula niku syukur terkenal ngalim. Dadi nek ana kiai-kiai, jare sapa, jare Gus Bak, waduh. Masih ngawur lah tetep wong mikir. Ya terkenal ngawur kok lho, tapi ngawur wong alim tetep bener. Timbang sampean khusuk hati-hati jebule. Gayane nek omongan hati-hati, tapi jenenge ra roh tetep melengkar hukumnya, tetep ora dirujukan. Men minggahe kula ngeten, minggah-minggahe piye, hukum apa? Minggah. Dieling-eling ya, dadi ngaji ku penting ben sampean ngerti. Ya iku mau mun ngandel kula. Wong kafir sing jelas-jelas nglafatno la ilaha illallah mergo berlindung dari pedang wae disahno Kanjeng Nabi. Bahkan dadi asbabun nuzule ayat ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi napa fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina. Kamu jangan pernah mengomentari orang yang sudah nglafatno la ilaha illallah, kamu komentari lasta mukmina, bahwa kamu tidak mukmin. Artinya siapapun yang nglafatkan la ilaha illallah meskipun kita tidak cocok, tetap kita mengatakan dia mukmin. Dia mukmin. Mun kula terusno nggih. Innama umirtu hal tujzauna illa jazaa'u ma kecuali walese perkara kuntum kang sira kabeh ta'maluna nglakoni sira kabeh minasyirki saking musyrikan wal ma'asi. Qul ngucap sira Muhammad lahum maring kufari Makkah innama umirtu. Angin mesthine den perintah ingsun an a'buda yen to nyembah ingsun. Aku iku mbek pangeran diutus nyembah Rabb hadzihil baldah. Ing pangerane ikilah negara, ayi Makkah tegese Mekah. Jadi Allah itu mengistilahkan zatnya itu Rabbi hadzihil baldah, pangerane kota Mekah. Lane kula suwun nggih sing ngaji kula sing seneng kula, kowe saiki melarat lah kudu duwe niat haji. Piye-piye Ka'bah iku dadi punjere Islam. Soal kok ditakdir ra mampu iku urusane pangeran. Tapi sementing duwe napa nih? Niat. Kadang-kadang kula nggih mikir, kadang-kadang pangeran menampar kita. Teng TV tahun kemarin ana wong tukang tambal bal wong Solo, padahal tambal ban sepeda ontel niku saged haji, satu hari nabung 5.000. Yang tahun ini ada berita wong tukang becak tiang Jombang nabung satu hari sekian iso napa? Haji. Sama orang Madura kemarin yang tukang napa? Parkir ya. Nah, itu peringatan bagi kita. Mereka nak angen-angen ya mungkin. Kalau satu hari nabung 3.000 itu satu bulan itu 90. 90 digawe 10 bulan berarti 900. 900 nak kowe 10 tahun 9 juta. 9 juta nak umure wong 60 tahun. 9 kali 6. Pinten? Pinten? 64. Tak cukup ku haji. Iku tak hitung 10 bulan loh. Padahal rata-rata wong umure 60 tahun. Iku nak 3.000 wis jumlahe 64. Nak satu hari 10.000 gajine plus wis. Iya, kalau 10.000 kan satu bulan 90. Nggih. Kalau 10.000 satu bulan berarti 300 malah. 300. 300 kalau satu tahun 3 juta 6 itu? 3 juta 600. 3 juta 600 10 tahun berarti 36. Umure nak umure 40 tahun. Pinten? 48. Lah nek umure 60 tahun. Wah mun plus pokoke. Nah 10.000 wis plus. Mulane kula niku kadang yo mikir tenan. Dadi wong iku pokoke sing penting iku ngerti nggih. Ya baru kayak ngalim nggih ngaten niki. Dadi jangan sampai kita darani kaji ku mahal hanya karena kita ngitung bayar 40 juta itu mahal. Padahal nak mbok hitung per 6, 40 juta itu kisarannya per hari hanya 3.000, 2.000, wong sing kira-kira umure pinten? 60 tahun. Kowe kudu yakin murah kaji. Lah soal ditakdir durung iku ya jarene anut jare urung dipanggil Nabi Ibrahim. Lah Ibrahim kenal kowe ya angel. Mulai kenalan kapan? Putu ora, ngaji ora tau, kanca dagang ya ora, mesti ora kenal. Terus ora diceluk. Berhubung mboten apa? Kena. Ngono kadang-kadang yo sakake wong awam-awam. Anggere ana wong kaji iku dikai jeneng, engko aku celuk jenengku. Iya. Tapi kakean sing titip tok kono yo dibahas. Tak takok. Lho ora mbok celuk, kakean sing titip Gus bingung. Tapi yo kanthah sing fanatik. Kula niku gadah mbah, nggih bae anak kula, mbah kenging ibuke. Niku pas haji putu-putune niku modern ta, niku modern. Fotone iku dipendem teng Mekah mereka. Fotone iku dipendem teng Mekah. Ben putu-putune iso ning napa? Ning Mekah. Iku mbok kanggo kaula apa ya ora roh. Tapi ya sangger. Ya ana sing jeneng diceluk. Anak kula riyen jen buyut-buyut kula riyen teng Mekah wonten sing mati teng Mekah. Relatif sing nyelok akeh mesti dadi wis buyut-buyut dhisik wis do ngaji ning teng Mekah. Dadi celukane rada gampang. Nak kowe kepengin ya saiki dimulai. Moro sik rono terus putu-putumu tulisi kabeh. Terus pendem ning ngono. Nak mandi ya mandi, nek ora ya ora apa-apa, manusa. Ya biasa wae ora. Tapi Allah pernah mengistilahkan zatnya itu رب هذه البلدة. Pangeran iku sapa? رب هذه البلدة. Yaiku pangerane kota Mekah, Makkah tegese Mekah. الذي rupane pangeran حرمها kang maringi kehormatan sapa Allah ing tanah Mekah. Allah iku zat sing maringi kehormatan ing tanah Mekah. Dadi maknane muharram iku dihormati. Maknane diharamkan, dilukai. Kesimpulannya dihormati. Mulane diarani bulan Muharram berarti bulan sing dihormati. Artinya dihormati, diharamkan melakukan sesuatu yang tercela. جعلها tegese gawe sapa wa taala ها ing هذه البلدة آمنا ing kota sing sentosa. لا يسفك ora den alirno فيها ing dalam kota Mekah apa دم إنسان apa darahe manusa. ولا يظلم lan ora kena didolimi فيها ing dalam Mekah sapa أحد wong suwiji. ولا يصطاد lan ora kena den buru apa صيدها hewan buruane Mekah. Mulane manuk dara ning kono wah gak ngarah kecekel ning kono. Aman. Cara kowe urip ning Mekah nembak manuk dara untuk ribuan, mboten trimo untuk puluhan, untuk napa? Ribuan. Tapi tidak boleh karena aturannya ولا يصطاد napa? صيدها. Hewan di sana yang liar gak boleh ditangkap. ولا يختلس lan ora kena den cabut. Apa خلاها apa tanduran sukete Mekah. وذلك utawi mengkono-mengkono kabeh iku من النعم setengah saking pira-pira nikmat على قريش ning atase wong Quraisy. أهلها yaiku ahli Mekah. Pun niki kula tak cerita Mekah nggih supaya jenengan muga-muga diparingi gampil napa teng Mekah. Mekah niku riyen niku namine Bakkah. Nggih namine napa? Bakkah. Mulane cara istilah Quran إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Terus zaman Nabi Adam niku pun enten Ka'bah. Bahkan Ka'bah niku pun enten riyen-riyen. Ka'bah niku cekungan air, rungokno nggih. Ka'bah itu cekungan air di antara gunung-gunung Jabal Kubas atau gunung-gunung seputar napa? Mekah. Sehingga memang benar-benar di bawah. Mulane Nabi Ibrahim istilahno Ka'bah, istilahno Mekah ya ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد napa? بواد. Karena di cekungan paling bawah. Ketika Nabi Adam tangklet Pangeran, lalu saya tahu Ka'bah itu gimana ya Robbi? Kowe golek ربوة. ربوة itu semacam kados buih air yang di cekungan itu. Ya iku dianggap Ka'bah. Era Nabi Ibrahim itu dibangun dikai watu. Mulane dianggap pendiri Ka'bah niku Ibrahim. Tapi sebenarnya Ibrahim itu tidak pendiri awal. Mulai Nabi Adam pun tawaf teng pundi? Ka'bah. Terus era Ibrahim dibangun. Dibangun pun ngantos era Quraisy. Nggih Quraisy iku mbah-mbah Nabi yang ke sekitar 24 napa 23. Kan mergo Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim sak teruse terus وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى. Terus pas Sayyid Abdul Muthalib, ini rungokno tenan ya. Iki pentingnya wong alim. Jadi wong alim itu tetap penting. Sayyid Abdul Muthalib niku mbahe kandung Nabi, mergo Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Nabi pas ning kandungan 6 bulan, kila 4 bulan abahe kapundhut teng Abwa, teng pundi? Ya pokoknya ning kawasan Medina. Abdul Muthalib ketika Nabi badhe lahir, dereng lahir badhe lahir ngalami Ka'bah diserang napa? Abraha. Abraha nu ganteng, tiange sopan. Dekne iku mangkel perkarane Ka'bah nglahirno aset ekonomi. Wong Mekah iku sugih mergo duwe Ka'bah. Jadi kunane kuno Ka'bah iku motive niku ekonomi nak cara tiyang sing jelas-jelas. Ya nganti saiki, alhamdulillah nganti sakniki. Sing adol Ka'bah nggih kathah. Nggih payu. Kowe ora usah protes wis kunane kuno. Bareng piyambake gawe Ka'bah tandingan diisingi tiyang Quraisy. Terus dekne mangkel, sumpah badhe ngrubohno Ka'bah sing teng pundi? Mekah. Sedurunge ngalahno Mekah dekne menyandra semua hewan ternake tiyang Mekah. Termasuk ontane Abdul Muthalib. Niki sampean kudu roh sejarah iki. Tenggene Sirah Nabawiyah sing dikarang Ibnu Ishaq. Bareng ontane Abu Thalib disandra wonten 100 unta. Niku Abraha takok ngeten. من سيد هذا الوادي. Wong sing paling dihormati ning iki sapa? Yo Abdul Muthalib. سيد هذا الوادي sinten? Abdul Muthalib. Mergo ora ana nabi kecuali turunan tokoh. Wis Allah di tradisi angger nabi mesti turunan apa? Tokoh. من أنسب قومه, dari nasab terbaik. Bareng Abdul Muthalib ngerti, Abraha iku panik ketemu Abdul Muthalib. Wong kok gantenge ngono. Ganteng Abdul Muthalib. Sehingga Abraha yang nggak pernah duduk sejajar dengan siapapun, saat di perkemahan itu minta Abdul Muthalib itu duduk sejajar. Ketika Abdul Muthalib tidak mau, dia duduk di bawah. Ben setara dengan Abdul Muthalib. Tapi Abdul Muthalib ya mangkelno cara Abraha. Bareng takoi, "Saya karena mangkel sama umat Anda sing nguyuhi Ka'bahku. Saiki tak wales Ka'bah tak rubuhno. Tapi kamu tak jamin aman. Semua penduduk Mekah itu napa? Aman." Jadi mau aku mau di kepentingan rubuhno Ka'bah. Jadi Abdul Muthalib tenang ya. Dia hormat sekali sama Abdul Muthalib. Dikira orang yang bijak, orang yang hebat, orang pokoknya dianggap orang apik, orang bijak. Abdul Muthalib jawabannya lucu. Enggak ada perangai berubah ketika diceritani Abraha badhe ngubuhno napa? Ka'bah. Mulai kaget. أنت سيد هذا الوادي. Saya tahu orang Quraisy itu begitu menghormati Ka'bah, tapi kita ceritani Ka'bah tak rubuhno kok tenang-tenang aja. Jadi Abdul Muthalib, "Sekira usah bahas Ka'bah, iku ana sing duwe. Sing penting untaku lho balekno." Oh, tambah kaget. Sampai dia ini mentertawakan Abdul Muthalib. Pengawal itu delok lah. Wong terhormat ngene ora mikir keamanane Ka'bah kok mikir unta. Aku iku getun nyangka kowe wong mulya. Mesti getun aku nyangka kowe terhormat, jebule gledek mau mikir bahas apa? Dunya. Bahas unta. Tapi jawabannya Abdul Muthalib jan wong alim, jadi jawabannya enak. Lho, sok mergo unta iku wekku. Dadi sing penting barang sing wekku balekno. Ka'bah iku ana sing duwe. إن لهذا البيت ربا سيحماه, masyhur ngene. إن لهذا البيت ربا. Lho, soal Ka'bah ana sing duwe dan pasti ana sing jaga. Ya sing duwe lah, apa aku jaga, aku ora melok duwe. Wes. Abraha kaget, wah, jebule masuk akal. Unta iku wekku, kudu mbok balekno. Soal Ka'bah ape hancurno ya monggo, ana sing duwe. Engko mesti dijaga sing. Lha iku ora aku, maksudnya ya Allah. Bareng wis untane dibalekno. Lha, untane dibalekno wis mulai dene tenang, ya ora ana perangai berubah, ya tenang. Sakhire dekne mara Ka'bah, iku masyhur iku. Terus dekne napa jenenge, memegang حلقة الكعبة، حلقة الملتزم napa? Gantelane pintu napa? Pintu Ka'bah niku multazam niku. Terus donga. Dongane ya mesti lho ya ngono. Donga sedilo ku mandi, dongane mesti lho. "Gusti, kula ngertos Ka'bah niku wae jenengan, mesti jenengan sing jaga." Ya terus ditinggal lho. Jadi tinggal iku kaume dijak, "Ayo mara gunung. Delok kejadian wong sing rusak Ka'bah." Ya wis dijak ning gunung. Ya wis terus terjadi manuk ababil, ألم تر كيف. Mulane soal ألم تر, apa kowe ra delok? Ya do delok pancen. Mergo dadi wong nak alim iku ya donga sedilo terus mau ngenteni bukti janjine Pangeran. Lah, nek kowe ora ngalim ya sing suwi ben ketara ora ngalim. Aja ora ngalim ebo-ebo ngalim. Dadi malah repot meneh. Jadi logika sing dibangun. Paham ya? Terus niku Ka'bah. Ka'bah mesti dijaga Pangeran sangka penghancuran. Tapi piye-piye Ka'bah iku ya makhluk. Pangeran tetep tau nyontokno kadang-kadang ya hancur. Iku zaman Nabi sekitar umur 25, 35 niku Ka'bah nate hancur mergo kena napa? Banjir. Iku Pangeran. Jadi mulane ngaji ku sing lengkap. Ka'bah yo dijanjekno Allah dijogo. Tapi Allah yo gawe ciri khas angger makhluk mesti tahu ana rusak. Ya wis ngono sunahe Pangeran. Kowe ora iso ngugemi satu hukum. Ngugemi iku ya hukum kabeh sing nate dingendikakno Pangeran. Paham, aja muk satu napa? Nabi kancanan wong kafir dakwah yo bolak-balik, ngaramno bersinggungan mbek wong kafir yo bolak-balik. Wong pancen konteke benten-benten ya macem-macem. Ka'bah nate rubah perkara trimo kena napa? Banjir. Karena tadi dia di cekungan balik malih, di cekungan paling bawah. Nah, artinya kalau ada banjir grojok ko dhuwur ya fatal. Semene ra semen Gresik ora kokoh kan. Nah, itu kan enggak tertandingi. Nah, tapi itu Pangeran itu ngoten, Pangeran kan gak ada adat ngoten. Nabi kekasih diparingi kapundhut. أفإن مات أو قتل انقلبتم. Tapi Nabi, Allah janji Nabi ku dijogo. Tapi Allah duwe hak kabeh makhluk kudu tahu diketokno nak iku makhluk. Wis ngono Pangeran. Lan iki aja kaget, ana kadang wong alim diutang, wong alim di kasus, iku iling-ilingan, nek dene iku makhluk. Ustaz juga manusia. Mulane jare kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, kamu jangan, salah satu nasihatnya Luqman Hakim itu satu. Nasihatnya orang alim seluruh dunia itu satu. لا تصحب, kamu jangan berkawan orang sing hanya ingin melihat kamu sebagai orang yang terjaga dari dosa. Karena itu orang sombong, teman yang sombong. Wong kok bayangno wong liya ideal. Jadi kados kula ngeten ini kancanan Mustafa jane rodok haram. Mergo kancanan wong sing duwe target delok aku iku sempurna. Iku kudu dipegat kanca ngono iku, paham nggih? Wong kok targete muluk muluk. Jadi لا تصحب من لا يراك إلا معصوما. Kamu jangan berkawan orang yang ingin hanya melihat kamu selalu benar. Ya nyoro tenan, misalnya ke wong sugih kancanan wong, wong iku mbok kei dhuwit, mbok utangi. Tapi wong iku ora siap kecewa. Suatu saat kowe lho jebule. Wah, ya repot ngono. Lha iku dhisik ulama dhisik iku bahaya, wong ngono iku bahaya. Karena pasti angkuh. Pasti napa? Pasti angkuh. Mbon mulane Ka'bah nggih ngoten. Ka'bah bae kaya ngono mulyane. Niku nggih nate rubah. Terus kemudian ada peradaban manusia sing macam-macam. Terus termasuk ditemukan ilmu usul fikih. Nah, Allah ngendikan Ka'bah dijogo, artinya cara hukum kita wajib jogo Ka'bah. Ora kok terus berpegang hukumnya Allah, kemudian Ka'bah Anda biarkan. Akhirnya ono askar. Kulo niku menangi ngeling, kulo niku pancen anake kiai. Riyen tahun sekitar 87 napa pinten napa 83, mungkin ono sing eling. Itu kan ada sekelompok orang Yahudi yang bawa senjata cara sakniki AK-16 dibungkus ala jenazah, dibungkus ala napa? Jenazah. Terus kemudian dibawa ke depan. Karena jenazah itu pasti di depan untuk disolati. Pas sudah di depan dibuka, ternyata apa? Senjata, terus dipakai nembak. Kan pernah ada tragedi tragedi modern Ka'bah kan peristiwa itu. Paham ya? Tragedi modern artinya tahun 80 ke atas. Pokoknya kalau enggak ya 70 ke atas lah. Semenjak itu terus pemerintahan Arab Saudi belajar dari kejadian itu, askar itu tidak sholat, sama nak haji atau umroh. Nak pas sholat tak malah askar itu pencilaan yang dhuwur ngingeti, tambah sof awal tambah dicurigai, jangan-jangan ini bawa bom. Ya macam tugasnya askar kan suudon, waspada lah, nak ora gelem darani suudon. Lah, saya pernah ditanya sama seorang, ya sama-sama ulama tanya. "Gus, itu gimana itu? Dalilnya gimana kok wae wong jamaah malah munggah ning Ka'bah?" Munggah ning Ka'bah lho ning dhuwur, ora trimo ning ngisor. Kan do munggah ning Hijr Ismail ngincengi wong. Cara ono rai kok Mustafa, oh, dicurigai ku. Lah, itu kula wacakno ayat wau. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم. Tak terus itu. فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم. Terus ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك, sak terus. Dulu, ini pentingnya ngaji secara sempurna. Dulu ketika kondisi perang dan Nabi harus tetap sholat. Itu Nabi itu tetap sholat. Tapi tetap sahabatnya nggak boleh semuanya sholat bareng Nabi. Harus ada yang menjaga Nabi. Yaitu satu kelompok yang tidak sholat bersama Nabi. Terutama Nabi saat sujud. فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم. Kalau Nabi sujud dengan sof yang ikut sholat harus dijaga. Artinya apa? Ada perintah kalau dalam kondisi bahaya, Nabi kan tentu sasaran tembak kan. Harus ada yang tidak sholat. Aja kok pepeh kowe sunah rasul kabeh wong mbok kon jamaah bareng-bareng. Sing jaga Nabi sapa nak kabeh jamaah? Lah, engko nak sujud kabeh musuh. Lah, makanya pas Nabi sujud terutama ada yang tidak sholat. Mulane ولتأت طائفة أخرى sing لم يصلوا. Nanti gantian yang tadi gak sholat gantian. Intine ora bareng-bareng sholat. Semenjak itu pemerintahan Wahabi berani ketika ada haji, ya enggak ada haji ada, sekarang selalu ada askar yang tidak sholat, bahkan saat jamaah. Lagi-lagi baru kayak wong alim. Dhisik wong ora rapati ngalim, ngono jamaah ora jamaah, anut sunah sapa? Lah nek kowe ora jamaah krana kaslan jan salah tenan, iki sing krana jaga lho kowe. Tapi nek kowe terus ngomong, "Wah, kok tetep jamaah iku apik, nek ora jamaah keliru." Ya kok sik nyatane askar-askarne Mekah ya pas jamaah ya ora jamaah. Mergo wau ana napa? Sebuti فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم terus ولتأت طائفة أخرى sing لم يصلوا, nanti kelompok yang belum sholat nanti sholat setelah selesai yang kelompok intinya di shift. Nah, itu kan sudah rasional agama ini. Ya tadi baru kayak ngalim itu agama menjadi rasional. Paham? Jadi yo kudu ngono. Mergo cara usul fikih nek Allah gawe hukum, iku berarti ora kalam khobar tok, menjadi kalam insya. Berarti menjadi napa? Hukum. Misalnya Allah ngendikan Ka'bah iku tak jaga. Berarti hukumnya wong Islam wajib wajib jaga. Misalnya Allah dawuh salat iku apik, berarti wong Islam kudu salat. Misalnya ana ayat والوالدات يرضعن أولادهن, seorang ibu itu menyusui anaknya. Itu redaksinya ya kalam khobar, berarti ibu itu sebaiknya menyusui anak. Ora kok kalam khobar terus muni ngene. Angger jenenge ibu nyusui anake, terus suatu saat ada kejadian orang yang payudaranya ada penyakit terus gak boleh menyusui. Oh, Qur'ane salah, jadi angger ibu nyusui iki kok gak ya kowe goblok, berarti ra iso usul fikih. Berarti kabeh kudu dianalisis pakai usul fikih. Lha ya misalnya teng usul fikih teng Quran wonten والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة, seorang ibu itu menyusui anaknya. Itu kalam khobar, tapi maknane kamu seorang ibu kalau gak ada uzur harus menyusui. Ora kok terus ibu itu cara Quran itu mesti menyusui anaknya. Suatu saat ada kejadian seorang ibu tidak menyusui, terus Anda janggal. Sama, suatu saat mungkin ada kejadian orang kafir ngerusak Ka'bah. Terus kowe protes, jadi dijogo Pangeran jebule kok dirusak lo. Kalau dijogo Pangeran berarti ada hukum kamu wajib. Ya, itu sudah aturan hukum. Aturan ilmu usul apa? Usul fikih. Paham ya? Meskipun kenyataannya ya Ka'bah dijaga Allah sampai sekarang. Ya paling ada kejadian-kejadian kecil gawe iling-ilingan nak Ka'bah itu makhluk. Ya nak Ka'bah itu makhluk. Ya tahu lah kena banjir. Masuk Kanjeng Nabi meskipun kekasih Pangeran yo nate watuk, yo nate loro. Lalu disebut gada الأعراض البشرية. Ya nate ra duwe utang. Sampai Nabi kapundhut itu jadi utang perkara 30 sok dijamekno baju napa? Rompi. Ya umatnya keterusan. Niku parah utange mboten trimo telung sok niku napa? Oh, masak mobile cek utangan kabeh. Lah iya Nabi nyontonine mok 30 sok. Sing nyontoni keterusan. Ya tapi penting ben orang tuh tidak sok suci bahwa ya macam-macam wong diutang mboten aib. Asal iso nyaur mboten aib. Sing penting jumlah utang ora oleh sak nduwure aset. Nah, cara fikih sing penting misalnya sak kula ya maksimal utang itu piro, Mas, sak aku? Ya 20 juta lah. Nah, sak Mustafa piro? Piro, Mas, aku? 2 juta. Waduh, melarat tenan berarti. Iso nyaur ya, sadure iku wis. Dadi eling-eling ya, nek cara kaidah usul fikih, nek ana kalam khobar iku dadi hukum. Eling-eling nek ana kalam khobar niku dadi napa? Hukum. Nek ora kok kalam khobar terus mbok enteni bener salah ya mboten. Nggih nek ana kalam khobar iku dados napa? Dados hukum. Mulane cara wong alim-alim misalnya Quran لا يمسه إلا المطهرون itu kan kalam khobar, yang megang Quran hanya orang yang suci. Terus berarti perintah kalau megang Quran harus suci. Ora kok terus kowe ngenteni satu kenyataan. Angger ditakdir nyekel Quran berarti wong suci. Mulane nyekel Quran ben dadi wong. Wah, yo repot nang ngono ora tau ngaji usul. Oke, makanya nggak boleh orang mengambil kesimpulan hukum Quran hadis tanpa ahli usul fikih, itu tidak boleh karena usul fikih itu satu perangkat analisis untuk memaknai apa Quran. Kalau kamu sesuai tekstual yo sesat. Misalnya gini, Nabi itu dulu kalau di Medina itu ngendikan begini, kalau kamu pipis atau ngising, nggih, pokoknya قاضي الحاجات, itu jangan menghadap Ka'bah atau mungkuri Ka'bah. Menghadaplah ke barat atau ke timur. Hadisnya ngoten ولكن شرقوا أو غربوا, menghadaplah ke barat atau ke timur. Karena Madinah itu posisinya selatan utara sama Mekah. Sehingga untuk menghindari Ka'bah harus menghadap barat atau timur. Tapi kalau Indonesia nggak boleh ke barat, nggak boleh ke timur. Nah, itu namanya usul fikih. Konteksnya beda. Nabi dulu ngendikan begitu karena ngendikannya di Medina. Misalnya begini lagi contoh. تصدق رسول, tak contohkan yang fikih. تصدق رسول الله صاعا من تمر أو صاعا من أقط. Rasulullah itu kalau zakat fitrah itu ngambil satu sha' kurma atau satu sha' susu kering. Tapi seluruh ulama di dunia mengganti hadis itu dengan Rasulullah mengharuskan sodakoh fitrah dengan قوت البلد. Dengan قوت البلد, makanan yang pokok di negara itu. Akhirnya ulama Indonesia bilang ya beras 2,5 kilo. Mungkin ulama Sudan bilang apa? Meskipun Nabi dawuh تمرا, kurma. Lah nek kowe sesuai teks berarti zakat fitrah kudu nganggo kurma. Yang pengen melarati linu tapi. Weteng lesu disedekahi kurma. Lah itu usul fikih namanya, enggak boleh sithik-sithik sunah Rasul kudu persis Nabi, nak persis Nabi nak sedekah nganggo kurma. Kena persis Nabi aja salat ning biduan, salat ning Mekah. Mergo Nabi ra tau salat ning Jogja. Nak ben persis lho. Misalnya gini lagi, Nabi ngendikan, اتقوا النار تصدقوا ولو فرسان شاة. Kowe iku sedekah senajan to sak sampile wedhus. Mergo wong Arab iku paling melarat lah, nak mayoran nyembelih wedhus. Ora ana wong Arab mayoran nyembelih napa? Pitik. Lah saiki Nabi dawuh sedekah senajan to nganggo sampil wedhus. Lah wis disembelih pitik kok sedekah sampil wedhus kan ora iso. Akhirnya Indonesia digenti wis sedekah las senajan to nganggo pupu pitik. Wong sing disembelih pitik kok ape dadi pupu wedhus. Lah itu namanya usul fikih. Usul fikih itu ilmu analisis. Nabi ngendikan tuh konteksnya kayak apa? Rohnya dalam kalimat itu apa? Disebut تنقيح المناط kalau dalam istilah usul fikih itu. Satu kesimpulan yang seperti itu. Dan lafaz yang disebut itu tidak mengikat. Nah, kenapa tidak mengikat? Karena konteksnya beda. Nabi karena orang Arab, tentu contohnya قوت itu تمرا, apa? Kurma. Kalau kita contohnya beras. Paham ya? Lah iku wong saiki mau ngaji. Mau ngaji tapi fatwa hukum yo repot. Mbok gedhingi wong soleh megawene itikaf, ora mbok gedhingi. Ngawure ra karuan. Ya wis mbok لنا أعمالنا ولكم napa? أعمالكم. Makanya ilmu usul fikih itu penting sekali. Itu tadi karena semua kata-kata Nabi pasti kita ganti untuk konteks-konteks yang memang beda, kayak tadi misalnya Nabi ngendika تمرا kita ganti قوت البلد, berarti dalam konteks Indonesia tamar diganti apa? Beras. Ya tamar diganti apa? Diganti beras. Ya seperti itu seterusnya. Misalnya begini lagi, dulu Nabi ngendikan النخامة في المسجد كفارة وكفارتها دفنها. Dulu masjid itu dari pasir. Kalau ada orang riya atau ngidu itu kata Nabi, ngidu di masjid itu dosa. Kafarohnya adalah dipendem. Nah saiki kowe riya ning gone keramik, terus kafarohnya apa mbok walik keramike? Ya dulu karena Nabi ngendikan dipendem karena masjidnya dari pasir. Lah saiki mosok apa mbok pendem? Mbok jegoli keramike terus perkara. Ya ndak, semangat dipendem ben bersih wong liya ora jijik. Ya semangat dipendem artinya ditutupi ben wong liya gak jijik. Lah sekarang kalau keramik ya diambil bek tisu terus disuceni. Sama-sama menghilangkan. Ya itu seperti itu usul fikih. Paham sih kalau maksud gitu? Lah Ka'bah ya sama. Kowe terus aja protes. Jare Mekah iku kota haram, gak bakal ono masalah. Kok saiki ono perang, dhisik ya ono perang zaman Abdullah bin Zubair. Dhisik ya ono perang zaman, wae repot zaman ora tau ngaji usul fikih. Dadi nak kalam khobar niku sing mesti niku dados hukum. Nggih sing mesti niku dados napa? Dados napa? Hukum. وذلك utawi mengkono-mengkono kabeh من النعم sing pira-pira nikmat على قريش ing atas wong Quraisy أهلها ya penduduk Mekah. في رفع الله ing dalem oleh ngilangi Allah ala sebuti ini عن بلدهم saking penduduk wong Mekah العذاب ing siksa. والفتن lan ngilangi saking pira fitnah الشائعة kang sumrambah في جميع بلاد العرب ing dalem sekabehane negara Arab. وله lan iku tetep keduwe Allah taala كل شيء utawi kagungan kabeh perkara. فهو mongko te Allah ربه رب كل شيء, pangerane saben-saben perkara وخالقه lan sing gawe sek ومالكه lan pemilik sek. Wa umirtu lan den perintah ingsun an akuna ento ana ingsun iku minal muslimina setengah sange wong sing Islam kabeh. Lillahi maring Allah bi tauhidi klan mengesakno Allah. Termasuk Allah merintahno wa an atsluwal Quran lan aku dikongkon maca Quran. Alaikum ing atase sira kabeh. Maca Quran maknane piye? Tilawat dakwah, tegese maca sing dadekno dakwah ilal imani maring iman. Dadi ora kok maca huruf tok ngangge makhraj, mboten, nggih maca hurufe nganggo makhraj, nggih maca visi Quran, nak kabeh Quran iku arahe fafirru ilallah, ud'u ila sabili rabbik. Dadi kabeh semangat Quran dadekno dakwah. Mulane Imam Suyuti maknani maca Quran sebuti tilawat dakwah ilal iman. Dadi maca sing dadekno dakwah ajak-ajak ilal iman. Mulane kula suwun nggih, sing fanatik marhad nggih monggo, iku ya ibadah, tapi ya kudu mikir Quran diturunno iku ya liyadabbaru napa ayati, diangen-angen ayate. Tapi aja pepe angen-angen terus macane tanpa makhraj blas, ya wis padha klirune, padha gebleke. Mbok ya wong ora usah berlebihan. Yes, wis. Wae ora usah berlebihan, ya gara-gara mau, wis gara-gara angger bodoh akut iku wis repot. Dadi maca, maknane maca seperti tilawat dakwah ilal iman. Jadi wow ya, nak maca Quran fase niku dalile warotilil Qur'an napa tartila. Tapi kita ya maca Quran sing ndadekno dakwah ilal iman. Piye-piye kabeh nabi kena khitab an akhrij qaumaka minadz-dzulumati ilan nur atau ud'u ila sabili rabbik. Fafirru napa ilallah. Wong kudu ngajak kabeh dijak melayu menuju melayu lho, melayu cepet. Ojo dijak berjuang klelat-klelet sak kober, ora melayu jenenge. Faman mongko tisapane wong ihtada untuk petunjuk sapa man. Faman mongko tisapane wong ihtada iku untuk petunjuk sapa man lahu maring Quran atau lahu maring Islam fa inna ma yahtadi. Monggo mestine untuk petunjuk sapa man li nafsi nguntungno awak dhewe ne man li ajliya tegese karena arah nafsi. Fa inna thawabah titaihi mongko sak temene ganjaran untuk petunjuk wong lahu ya manfaat kedhe wong iku dhewe. Wa man tisapane wong dolla iku sesat sapa man anil imani sang iman wa akhta ala nyalai sapa man thariqal huda ing dalam petunjuk. Fakul mongko ngucap sira Muhammad lahu maring man kowe ngucap innama ana minal mundzirin. Angin mestine uta ingsun minal mundzirin setengah sange wong sing mok ngelingno tok. Ayo fi tegese sing ngelingno tok. Falaisa mongko ora ana iku alia ing atase ingsun apa illat tablighu kecuali nyampekno. Nek ora anut ya wis. Tapi dawuh Imam Suyuti wa hadza utawi iki qoblal amri sedurunge Nabi den perintah bil qitali kelawan perang. Sakwise diperintah perang nek ora cocok ya Nabi perang. Riyen nek ora cocok nyabari. Suatu saat ora cocoke nemen ya perang. Nak musuhe ngajak perang, nak musuhe ngajak ora perang ya ora usah perang. Jadi ngeten nggih, perang nak musuhe ngajak perang nggih perang, nak ora nggih ora. Mergo sebagai napa? Qatilul ladzina yuqatilunakum, perangi wong sing merangi kowe. Aja kok merangi wong sing ora merangi kowe. Mergo nak surat Taubat niku termasuk surat sing akhir. Niku nak ana wong kafir kok kepen mengkaji Islam niku ya oleh. Ini ku ayatnya napa wa in ahadum minal musyrikin astajaraka fajirhu hatta yasma'a kalam wa thumma ablighu napa ma'manah. Jika di antara orang kafir itu ingin mengkaji Quran dan minta aman, ya kamu harus memberi akad aman hatta yasma'a kalam Allah, sehingga mereka sempat dengar kajian Quran. Summa ablighu ma'manah, kalau dia niatnya mengkaji ya harus kamu kasih tempat yang aman. Jadi ayat Quran nggih kathah nggih macam-macam. Jadi mana nih perintah perang nggih dalam kondisi yang harus perang. Misalnya mereka menyerang kita, melukai kita, lah kita harus perang. Itu yang disebut kafir harbi, napa? Kafir harbi, kafir yang merangi kita. Tapi kalau mereka ingin damai, fa ini tazalukum falam yuqatilukum wa alqa ilaikumus salam nggih fama ja'alallahu lakum alaihim napa sabila. Kalau mereka ngajak damai dan tidak ingin perang, ya Allah tidak memberi hak kamu untuk melakukan perang. Jadi kabeh ono aturane. Wa qul lan ngucap sira Muhammad alhamdulillah. Utai sekabehane puji lillahi kagungane Allah. Allah sinten sayurikum ayati bakal merono sapa Allah taala kum ing sira kabeh ayati ing pira-pira ayate Allah. Allah iku zat sing mesti suatu saat sampai kiamat orang-orang akan ditaukan ayat-ayat kebesarannya Allah. Lane sampean yakin nae tetep kata tiang kafir sing masuk Islam mergo ngerti ayat-ayat kebenarannya Al-Qur'an. Delok tiang Jerman, tiang Inggris sak kathah peneliti sing masuk Islam. Mergo ngerti kebenarannya Quran. Wis janjine Pangeran apa? Alhamdulillah sayurikum ayati fata'rifunaha. Mongko bakal ngerti sira kabeh ing ayat. Fa'arahu mongko merono sapa taala ing fa'arahu mongko merono ing wong akeh sapa Allah yauma Badrin ing dalem misale perang Badar. Iki contoh al-qatla ing terjadine pembunuhan, wasabyalan penawanan, wa bal malaikati lan oleh mukul malaikat, wujuhahum ing pira-pira rai-raine kufar, wa adbarahum lan pira-pira dubur utawa sisi-sisi gurine kufar. Terus wa ajjalahumullah lan ngesusokno utawa mensegerakan hum ing kufar sapa Allah ila nari maring neraka. Jadi nak cepet mati kan cepet mlebu napa? Neraka. Maksudnya wong kafir perang Badar. Lah nak mestine wong Islam nggih ngoten, nak cepet mati nggih cepet mlebu swarga. Dene ora wani nggih ketoke ra pati yakin. Mestine kan mestine yakin ya. Tapi yo ora usah mati sih lah. Wa ma rabbuka lan ora ana sapa pangeran sira iku bighafilin kelawan dat sing lali amma sing perkara ya'maluna atau ta'maluna kang nglakoni sira kabeh utawa ya'malun bil ya iklan ya ya'malun wa ta'ilan ta napa ta'malun. Wa inna ma yumhiluhum ta yumahhiluhum sami angin pestine ngekeki tenggat to ngekeki napa tempo sapa Allahum ing kufar liwaktihim krana wektune kufar. Wa alam.